Handra engkang Puspitoro dong kunggas gandanyo mawe raras regnane warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nuwun, kula nuwun. Dumateng panjenenganipun para sesepuh, para pinesepuh, saha para aji sepuh. Ingkang satu sampun ana ing pamawas lebdo ing pitur kiblat ing panembah. Ingkang tansah pinundi saha kinabekten. Dumateng panjenenganipun para sarjana sujaning budi. Para priyogong pangembang-pangembating projo nun nggih panggilan popo lurah wonten ing tlatah Wali Telon dalaso prangatipun ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan dumateng panjenengan kadang panitia penyelenggara wonten ing adicara gebyar seni budaya wonten ing tlatah Dusun Midoro Wali Telon ingkang tansah kula hormati. Boten katon men dumateng sedaya para warga. Sumrambahipun dumateng panjenengan para pamirsa budaya. Ingkang dhahat kalinggo murdani akrami. Kanthi linambaran trap sila ing budi mewah ngaturaken sewu agunging pangaksama. Mugi pinaringa kula hambuka wiwaraning suka. Wonganing wicara dwaraning kandha. Kanthi cumantaka marang mangarsa gempil kamardikan panjenengan. Ekang kateben wawan pangandikan inggih awit pradhaba keparengipun keluarga ageng pun turangga sekar arum ingkang midhil saking tlatah Dusun Karanglor Desa Kimbrang Kecamatan Bulu Kabupaten Temanggung. Hanembung sadherekipun sedaya kababar ngengeti bilih kita sedaya hanembung jejering titah sawantah
ingkang tansah kapurbo kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Semoga panjenengan kula dareaken tansah ngunjukaken raos pujo, puji dalah syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun keparing-paring rahmat lan nikmat. Kumelaring alam agesang wonten ing madyaning bebayan agung punika. Katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasalira mring panjenengan sedaya dalasan kula. Sehingga kita wakit kempal manunggal wonten ing panti budaya punika kanthi wilujeng kalis ing rupito nir ing sambikala. Salawat satu salam kita haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita jadang-jadang barokah sosapatipun fitni fidutnya hadal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Nuwun rawuh para pamirsa budaya sutresna. Ingkang tansah dat kali ngombot daning akrami. Kepareng kula sakadang marang abiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya. Nggih minangkani pamundhutipun panjenengan kadang panitia penyelenggara. Ingkang sebatas nderek ngregengaken swasana ing titi dalu punika. Nggih wonten ing adicara gebyar seni budaya Karang Taruna Dusun Widoro. Ngiras pantes nguri-uri seni budaya Jawi. Wadene wujudipun nggih kuda lumping. Murih ngrembakanipun budaya wonten ing tlatah Kabupaten Temanggung. Mugi sawanipun kula sakadang tansah anambahir kenging swasana ing titi dalu punika. Anambung sadherengipun sedaya kababar kula sakadang. Anggenipun hangaturaken wujudipun sekar kuda lumping ing sak mangke mbepile wonten kekiranganipun. Lumantar jasad kula sakadang tansah hanya dong balagoking sih samudra pangaksami amargi kula sakadang tasih sak tengah-tengahing pasinaon. Mekaten prawo ingkang waget kula aturaken. Apabila ingin kula matur wonten tunodo kaping atur so tutun ingkang kalantur lantur. Kula tansah hanya dong balagoking sih samudra pangaksami ing wusana jenang selowater pari sesonderan. Apuronto menawi lepat kula usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Cross.
luar sini hiu sore. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Rayuda sigra anata baris mungging kang bala puswa nangge sawira pati nata panggeraing kutha. Atur biaran pesan masal putra yang sabun kapiar solu mantar turun basakan arum kang mijil saking dudun karang lor di sang indra agar dibun kuasa kacang baraswan ngabiantoro wantor ngasau korawis doyo wantan kekiranganipun sokuran trap silanipun terambil saya bun kuasa kacang kacang tanpa hanya dong pelaku geng sih samudro pangasami ibu sono joyo joyo tansah ada bisa kung rugi to sukong binangai nonton ing wektal tanah ibu nuwun nuwun kula nuwun.